teater yang diperankan secara kolaborasi oleh siswa kelas 4 dan kelas 5. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu ingkang kula hormati, wonten ing dalu menika siswa siswi SD Pangkur Setunggal ugi Pangkur Kalih badhe mbabaraken cerita dumunungipun Desa Pangkur. Paraga ingkang angka setunggal inggih menika Ananda Viko Erian, maragani dening Empu Waryem. Dene prajurit ingkang angka setunggal inggih menika Idam, angka kali Iqbal, angka 3 Sofino, angka sekawan Vican, angka 6 Alfan Ukmusub. Dene Empu Bodro badhe dipun yagani dening Ananda Rasa Junia, diparujurut dening Ananda Viko, Arya, Rafa, Ibas, Evan Ugi, Andra. Bapak Ibu ingkang kula hormati, monggo kita sami amirsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu guru, soho para tamu undangan ingkang kula hormati, ugi kanca-kanca ingkang kula banggaaken, wonten mriki kula badhe cerita asal usul Desa Pangkur versi teater utawi drama. Asal usul Desa Pangkur, Kecamatan Pangkur, Kadipaten Ngawi. Desa Pangkur ana ing sisih wetan sajroning tlatah Kadipaten Ngawi. Sisih wetan winates karo Desa Paras. Sisih kidul winates karo Desa Pleset. Sisih kulon winates karo Desa Waro Tengah. Dene sisih lor winates karo Desa Bintoyo, Kecamatan Padas. Desa Pangkur dipirang dadi 5 dusun, yaiku Dusun Serenan, Dusun Sambirobyong, Dusun Balung Capang, Dusun Leri, lan Dusun Pangkur Krajan. Jeneng Pangkur asale saka oyot tembung kur kang artine mung utawa amun. Jaman semono, tlatah Pangkur mujudake alas kung liwang-liwung kang isih kebak wit-witan ketel lan ngrembuyung, sarta akeh kewan liar kang nuduhake swasana kang alami. Para prajuritku, tak sawang awakmu kabeh padha kesel. Ayo leren dhisik. Piye? Yes, setuju. Alas iki ora sak baene kaya alas-alas sing wis tak lewati. Rasaku alas iki
kaya alas kang durung nate kajamak manungsa. Isih akeh kewan liar kang kaya-kaya kewan kuwi dadi panguwasa ing kene. Ya ora? Nuwun sewu, Ndoro. Monggo dilajengaken lampahipun. Kula kok saya ajrih ki mengke ujung-ujung wonten macan nyolot mangan kula saking dan padha leren aja kegudekan wae yen mlaku sambat kesel tak sempal sing kula tengen niku. Ngapunten Ndoro, ketingale sampun sami matun sayahipun kanca-kanca. Ya ta cah. Nggih, Ndoro. Ya wis, dapat ngadeg. Ing taun 1478 ana kedadian palagan utawi peperangan antara prajurit Kraton Majapahit lan Kraton Pajajaran. Tratah kasebut dadi rebutan panguwasa. Prajurit Majapahit dipimpin dening Empu Wariem. Ewadene prajurit Pajajaran dipimpin dening Empu Budra. Empu Wariem ngendek lakune Empu Budra lan para prajurite. Wilayah panguwasaku. Tapungake, aku prajurit saka Pajajaran. Aku ora butuh sapa awakmu. Sapa jenengmu? Kowe wani iki dikiti ngediki tanah panguwasaku, berarti kudu mati saka tanganku. Prajurit, rabungi wong Pajajaran. Asati, serang! Thank you.
Ayo li. Kabeh prajurit padha mlayu-mlayu kang golek kasamatane dhewe. Dusun Serenan, kang aran Serenan, amarga papan kuwi tau digunakake Empu Wariem minangka papan ngaso utawi pelerenan. Mula saka kuwi nganti saiki papan kuwi diarani Serenan. Dusun Pangkur utawa Dusun Pangkur Krajan diarani Pangkur amarga minangka papan palagan kang cedhak banget utawa kur tegese mung utawa amu tegese papan palagan mung cedhak wae. Suwe-suwe para putra lan putu Empu Wariem lan uga prajurite padha nyebar lan golek utawa gawe panggonan dhewe. Salah sijine yaiku Empu Koso. Dheweke gawe panggonan kang kala samono kebak banyu lan wit-witan jenis capang. Mula saka kuwi banjur diarani Balung Capang. Mlaku-mlaku ngidul saka Balung Capang ana dusun Sambiropyong. Diarani Sambiropyong amarga pas bangun panggonan ing tlatah akeh wit-witan kang sambi lagi tuwuh dadi angel ditebang. Ing alas sing ora adoh saka papan palagan utawi peperangan antara Empu Wariem lan Empu Putra ana salah sawijining prajurit kang kesasar utawa keleleran. Krungu sambate wong ana tengah alas kang melasake. Neng dumati paring ana tetulung dateng awakku lho Gusti. Sakit Gusti. Gusti bilih penjang sampun saras badan. Raga kula latah menika badhe kula rumat kula resiki. Kula sukani jeneng ngleri. Leleran lan keri utawi kanton saking kanca prajurit sanesipun nyuwun.
waktu lumaku jaman kerajaan entek lan owah dadi jaman kolonial. Pangkur kang wiwitane minangka tlatah tanpa pamerintahan resmi akhire direbut dening Walanda. Partai kolonial bentuk lan ngatur sistem pemerintahan desa Pangkur. Diwiwiti kanthi dawuh palang utawa camat saka desa Dangu. Jenenge Ira Sentono. Kang banjur ngangkat Ira Dimejo kang ora liya mantune dhewe. Dadi bekel utawa lurah ditengeri nganggo tembung ngangkat kowe dadi bekel kanggo anak lan putumu. Pemerintah desa Pangkur akhire ngrembug kok nganti saiki. Menika cerita cekak babagan asal usul desa Pangkur. Kata lepat nuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya persiapan.